Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadawu sapa An-Nawawiyu Syekh Nawawi rahimahullahu taala, yustahabu den sunatakeun apa alhamdu muji fi ibtidail kutubi ing dalam ngawiti piro-piro kitab al-musannafati kang den anggit. Wa kadza lan kaya mangkono yustahabu fi ibtida'i durusil mudarrisina ing dalam kawitan pelajaran piro-piro wong kang mulang atawa ngadares kabeh. Wa qiraati talibina lan macane wong kang nyupri kabeh baina yadail muallimina ing dalam kiwatengan rorone wong kang muruk kabeh atawa ing dalam antarone ngarepe wong kang muruk kabeh. Sawaun iku pada qira'a hadisan utawi lafad qira'a hadisan, manane qira'a maca wong hadisan ing hadis au fikhan atau ing fikih au ghairahuma atawa ing lian karone hadisan au fikhan. Wa asanul ibarati lan utawi kang leuwih bagus-baguse piro-piro ibarat fi dzalika ing dalem mangkono-mangkono alhamdu iku alhamdulillahi rabbil alamin, lafad alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala lan usngadawu sapa ba'du syafi'iyati sapalih kang bangsa syafi'iyah afdalul mahamidi utawi kang leuwih utamane piro-piro pamuji iku ayu qala yen den ucapaken apa alhamdulillahi hamdan. Alhamdulillah te jenis puji kang papat iku lillahi tetep kedawe Allah hamdan kalawan puji. Yuafi kang nohoni ya hamdan ni'amahu ing pira-pira nikmati Allah wa yukafi ulan madani ya hamdan mazidahu ing pawuwuh Allah. Wakilalan den ucapaken opo afdalul mahamidi utawi kang leuwih utama-utamane pira-pira pamuji iku ayu qala yen den ucapaken opo alhamdulillahi bijami'i mahamidihi. Alhamdulillah tawi jenis puji kang papat iku lillahi tetep kedawe Allah bijami'i mahamidi kalawan sakabeh piro-piro pamujiine Allah kuliha tegese sakabeh mahamid ma tegese barang alim tu kang waru ingsun minha saking mahamid wa malan barang lam a'lam kang ora waru ingsun. Zadamu wa sapa ba'dum sapalih ulama adada khalqi ing lafad adada khalqihi maknane sabing bilangan piro-piro makhluk Allah kulihim tegese sakabehe khalqi. Ma tegese hamdu tegese muji alim tu kang weruh ingsun minhum saking khalqi wa malan barang lam a'lam kang ora weruh ingsun. Wa fi khabar Ibni Majah lan tetap ing dalam hadis Ibni Majah an Aisyah saking Siti Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza ra'atat kala ningali Kangjeng Rasul ma ing barang yuhibu kang demen Rasul qala mangka dawuh Rasul alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Ing lafad alhamdu utawi jenis puji kang papat iku lillahi tetep kedawe Allah alladzi bi ni'matihi kang tetep kalawan nikmat alladzi tatimmu sampurna apa as-sholihatu piro-piro kapatutan. Wa idza ra'alan tatkala ningali Kangjeng Nabi maing barang yukrihu kang sengit Kangjeng Nabi kala ngadawu Kangjeng Nabi alhamdulillahi ala kulli hal rabbi inni a'udzubika min hali ahlin nar. Ing lafad alhamdu tawi jenis puji kang papat iku lillahi tetep kedawe Allah ala kulli halin ing atase sakabeh tingkah. Rabbi hai pangeran ingsun ini satune ingsun iku a'udzu jaluk pangraksa ingsun bika ing tuan min hali ahlin nari saking tingkahe ahli neraka wa bihi la bi ghairi.